sewu niki wonten background-ne tayuk saking anak kula cek semono ana Mogosari ana ibu kos ana anake ana dalem Mas Dika lan Bung Ati Dalan iki JWA badhe lan bisa wayahna monggo sampure ya tak wene dhewe ning kono.
lari ini monggo Pak Irno jadi beksor awet panggian pun mencuci.